Masak gerus terong ceplos, lalape godhong kates. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Wong desa terong ceplos ngene iki paling favorit banget. Sayang iki ning tukang sayur enake mung terong lalap. Nek terong desa ngene iki jarang. Terong ngene iki wajib banget diceplosi, dibuat isine. Jane kan iki ke udu terong lalap. Nek terong lalap dimasak sak isi-isine yo enak-enak wae, tapi nek terong ceplos ngene iki ora enak nek ora dibuat isine. Terong niki meneh paling cuocok ki nek dimasak jangan gerus karo tempe bosok karo godhong so. Halah enek artis liwat wis ora ketok. Sayange aku kira duwe tempe bosok, iki tempe niki lagi sayup tapi ya wis ora apa-apa lah. Ben terong iki ora ketok gedewen, iki ana tahu arep tak jegurne wae. Jangan gerus modele waktu-waktu iki gur ngapusi lur. Regane lombok we alah-alah angger to tahun baru tuman. Fok ora lur karo sikute bojoku iki ke kebak semen yus ngono kuwi sing jenenge ke kuli. Terus aku ke mraktekne ngasih ndeglek-ndeglek ngene iki takok, "Lah ngopo gulumu ki yo kebak semen?" Lah jan iki kepiye ceritane ning lapangan kuwi lah kok nyambut gawe iso sak awak utuh kebak semen. Iki diceritano iki koyo ngopo le nyambut gawe, wong aku dhewe iki yo ora ngerti kepiye nyambute gawe, dadi aku yo wis tak mangguk-mangguk wae lah. Wis ora ketinggalan anggere to bapak iki ning omah yo mesti kudu njaluk dipundak. Lah wong wis tuman. Sayure terong ceplos ya wis mateng, langsung wae arep tak nggo godhog godhong kates dienggo lalapan. Mari ngono tak tinggal mepe kerupuk nasiku leh ku gawe dik wingi sore. Reti-reti godhonge kates ya wis empuk langsung wae dientas, sarapane empun mateng dulur.